Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk. Nganggo. Lah kene nek ra kenceng mlotrok piye? Iki rajeng ondo. Iki tembang sik, sesideman sik. Nyo, amplope. Aku nek karo kowe Surawani. Saiki wis apian to. Wah, kowe. Ora dibahas. Biyen aku karo kowe apian lho, ming kowe iki ra niteni karo aku nyo tampani sik. Ampani. Alhamdulillah. Matur nuwun nggih, Pak. Kok iki maksudnya piye? Wong Jawa ki mung disingkat kok. Apa wae? Nek kowe iki bentuke apik ya aku ning ngalem wah Tatin ki Yunan. Apa wi? Ayu tenan. Yunan. Dasare mbutewa. Apa? Rambute dawa. Wah. Tur dasare ya liteneng. Apa kuwi meneh? Kulite kuning. Kah aku ora arep ngono sarung kok. Lho, wong Jawa iki iso disingkat ngene kok. Coba nek ana wong anu kae. Ana enak apa jenenge iki? Enak ora, Pak? Naknan. Oke lho. Naknan, Bu, iki masakmu naknan. Enak tenan. Lah nek mbutmu litmu ning iki. Rambutmu dawa, aku pikiranmu sing elek kok. Lah ya ora. Litmu ning ya kulitmu kuning. Udu mesti Apa? pikirane. Wong ora ya nek ora. Berarti aku yang duwe. Apa? Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah ngapa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk. Nganggo. Lah kene nek ra kenceng mlotrok piye? Iki rajeng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sawe. Sawae. Anu cangkem elek. Jijiki. Kowe kuwi jiji. Wong Ya aku aku nek ora diwaraki ya ora, aku jane baik lho. Mulutku itu baik. mulutmu harimaumu nek kowe. Iya, wong aku muni mbutmu wa, rambutmu dawa kok njur tekan limuceng. Lah ya aku ya talimu kenceng lho. Nek kenceng ya mlorot ya piye? Ndasmu tos. Apa? Ndasmu atos. Ora nek ratas ya piye tenan ndas kok kiur-kiur iki. Oh, mula pantes dijuluki nangka blonyoh wong. Ngopo? Awal Lah ya saiki nek dipikir ndas nek ratas yo piye? kemucah kok soalnya. Apa? Cangkemmu trocok. Loh, saiki nek sirahe ratus lho nek ra dirano bathoke ngene terus piye? Ah iya ya gembur-gembur ya. Lah iya kok. Ayo, mosok sirahe atos gulu sirahe empuk gulune atos sak ya. Mbutewa. Apa? Rambute dawa, iki pikirane ora sing-sing to. Lah le muni mbut ngono kayane. Mbutmu wae ngono wae. Ayo mbutmu wa. Rambutmu dawa. Aku nek ngono ya duwe. Lipmu ning, kulitmu kuning. Jenengan? Apa aku? Limuceng. Nah, iki ketara banget kuwi. Lah apa limuceng iki? Talimu kenceng. Tali apa? Ora ana sing tak taleni kok. Lah sing nggon jiret kuwi. Iki wae. Ah, Iki ora sandangan Jawa kok. lah ya sing penting aku nyandekke tali lho. Iki soceng sondo. Lah iki lagi ya, Pak. Iso kenceng, iso kendel.